iki rek munggah ning jadi dhewe pokoke di video se. Ngomong sate cah. Sate cah. Acara bakaran. Arang wis metu wong 5 tok. Iya. Ayo wis. Glatuki. Iki lho titike. Glatuki wis ayo. Iki lho kaya ngene iki lho. Ayo. Yo iku. Sip. Apine 7. Wis, wis. Wes dah dah. Rong barak enggak ada, Mas. Ada barakne kae karo Mas Haji. Iya, ngomong makan-makan, guys. Ayam pedas. Eh. Pawange ulo nek nambani ulo mati wong maro tuhoku. Lah sing bakar. Perut aku ah. Lah iya, kan iso nambani barang yo. Kacang ayam.